adalah Hisaku Cyber Sofia Meteor Musik Ina Digital Karo Gila Di milu takon mergo parang riko demen isun isun wong lanang non cakerane lan akeh kurange Kang rungokno isun seneng sing kerono donya mong welas riko bisa gawe ati nisun seneng mong welas riko bisa gawe ati nisun seneng Meteor Music opo tak tulus dik opo temenan mula riko ape jopo sak jerone Isun ngomong bener iku yo mergiani mula sandang pangan kening dikoleti masuk uang ngomong ketiki susah senang kini ngelakoni Mas Maisa di milu takon mergo parang riko demen isun isun wong lanang nono cakerane lan akeh kurange Kang rungokno isun seneng sing kerono donya mong welas riko bisa gawe ati nisun seneng mong welas riko bisa gawe ati nisun tentrem Meteor Music Cyber Sofia Mas Mahesa Mas Victor lagi Sikat opo tak tulus dik opo temenan mula riko ape jopo sak jerone